Saiki wis gak lara kuning. Wis mari ta alhamdulillah. Anu tipes saiki. Tipes. Ha iya malah. Presiden rumah sakit kok lara kuning. Gila nih siji wis Princess of Podang Kuning. Sing siji apa Pines. Pines Paku Payung. Ha iya. Si Podang. Sing ning tak duweke karo ratune Podang Kuning. Enten permintaan saking Pak Esing Mladen wau. Lah nggih wau lah Podang Kuning to? Nggih Podang Kuning, mirsake Podang Kuning. Kalih sinten duete? Abdi Solo bersama Abdi Madangkara, Mbak Umi Afifah. Kalih Mbak Umi, siap nggih. Nggih. Mandap-mandap cobi. Nah, mandap riyen. Nggih. Oh nggih no, mandap no. Madangkara karo Abri Solo. Yuk. Abri dan Ramil apa piye ora? Anggota Bersinden Republik Indonesia. Bersinden. Lah nggih teng mriku dadi sinden ora dadi son men. Oh iya, nggih. Jenengan kalah senior lho kali Pak Marno. Pak Marno pun suwe teng mriku sakderenge jenengan. Wonten mriku wonten 15 tahun. 15 tahun. Nggih, ngoten niku. Sakniki medet. Jamane sakmriki pun Mas medet. Oh, nggih. Yo ngabar terus. Napa? Ngabar terus. Kok ngabar? Lah growong tune ngarep. Ha iya. Lah kono sing dadi sinden sugih piye carane ngono? Tambelke apa piye ngono? Lah nggih wis tak tambalke ning tak kei ventilasi. Tak tukokno jendela. Ben ora lembab ya, Kak. Nggih. Kamar mandi apa piye? Heh? Kamar mandi ben ta. Lah kuwi enek ventilasine iki. Ya maksudnya dikei untuke sing dikei pager kei herbal ngenteni kok lho. Nggih. Jaya sampean biyen nate dikei untuk pasangan Kommas sampean biyen. Heeh. Ngene kok. Tahu to biyen. Tahu kecopetan diobok-obok katut sak lambeku. Ah iya. Lambe oke Mas. Nggih. Nggih. Podang Kuning. Nggih. Niku kalih ratune Podang Kuning. Mbak Umi niku ratu Podang Kuning, jenengan ratu Loro Kuning. Saiki wis gak lara kuning. Wis mari ta alhamdulillah. Anu tipes saiki. Tipes. Ha iya malah. Presiden rumah sakit kok lara kuning. Gila nih siji wis Princess of Podang Kuning. Sing siji apa Pines. Pines Paku Payung. Ha iya. Tapi dipun wiwiti saking Mbak Umi Afifah, ya Nduk, anak wedok niki. Nadyan wujud temong peksi. Ket SMP jare ket kelas loro SMP nyanyine Podang Kuning nganti kuliah ya. Kan jajal sinom dilu ae ndelalah kok ya. Ah iya, balik Podang Kuning nek. Niki kelangenan lho, Pak. Kangenan ya, Nduk. Ciri khas niki. Pemirsa ning YouTube wis nonton Mbak Umi Podang Kuning, Mbak Umi Podang Kuning dintenteni kok. Napa nggih to, Mbak? Yo iya to, kira-kira. Mesti ngono lho, mesti anggere Podang Kuning Umi Afifah mesti ning YouTube aku ndelok ndengi. Kowe mung ndelok iki kapan kowe tanggapan terus ndelok YouTube kok. Kadang-kadang yo ndelok YouTube wong duwe HP lho kok iso. HP-mu 3x15 ngono ora? Oh, sapa ngomong? Lah piro? Oh, HP ku lho iPhone. Wah, iPhone Pro Max. Anu, saiki wis nganggo apa kuwi? Pil kita. Apa kuwi? Lah Pro Max ku yo lara mah. Lah sing 15 iki lho. Pil kita. iPhone nganggo lara mah barang Pro Max barang. iPhone umum ora Pro Max. Nggih. Yo. Agawetan
rekamanmu zaman SMP kan Om. Napa? Dadi bar kowe agawe anto lambemu terus ngono kuwi. Delok rekamanmu dadi bar nempang mesti ngono kuwi. Ayo. Niku pun riyen kok, Pak. Pun saradan biyen ya. Nggih. Lah iya, saiki malih piye? Saniki ngoten. Wah, sing merat ngendi saiki? Saiki nganggo ngono bareng, Om. Iyalah. Yo kadang diselani nggo melet bareng. Iya, siap. Nah, coba melet. Melete ngono ta? Iya. Melet to rada dawa sithik ngono lho. Moh. Nah, karo Bu. Ayo nembang. Alus manis nangsa make. Hop, oper Mbak Eka. bismillah ya. Prihatining sih. Ten. Ayo, lek Tin, Pak Minto, ayo. Ten kayak tukang mancing. Apa kok ten? Lah iya. Masalenggan goleki si podang pito. Ibu bunga ing atiku. No. Oper mboten. Mboten Oh, mboten. ari anu kok oper. Mbok menawa pindah ngene. Wis muak. Urung. Krungu suaraku wis do muak kabeh. Ora ngono kuwi. Ket SMP lho. Awakmu kita sampe wis ning kene. Sampun. Kesan-kesanmu piye ning Madangkara? Aduh, Seneng mesti seneng banget. Piye pertama kali kamu masuk di Madangkara piye? Seneng. Seneng karena Wis serane alesane, Mbak. Pokok tidak- seneng. Seneng wae. Ning Seneng. kene iso ketemu karo para senior. Seneng. Yo seneng yo Seneng. seneng awor teko kok ketemu para senior, Bu Kesi, Mbak Lia, Mbak Tuti ngono. Kan Seneng. diajari apa karo Mbak Tuti? Cengkok apa wae sing wis diajarke ning awakmu? Sembarang cengkok. Cengkok sembarang pokoknya Mbak Tuti. Cengkok sembarang. Sendal pancingan barang wis diajarke. Wes. Sendal pancingan barang terus pengutuh radang kowe mesti. Langsung radang aku musuh Mbak Tuti. Diajari nakal. Godani lurah-lurah lho. Ayo. Nyanding bisa dadi kedah ngaten Oh iya no. tombo genah niki sok tak gone ngabdi. Kalau tak tambahi cengkok sithik sing kaya Mbak Tutik ngono kuwi. Nah, segenah. Apa neh to? Yo. Terus konsentrasi pecah gara-gara kowe. Lagi omongan karo Pak Cahyo Kuntadi aku ora nggawe grup lho, caket. Waduh. Ora ding ora. Mosok yo ambene karo Bu Kesi lencir kuning terus karo botol Yakult ngene kok ora enak sawangane pipi. Yakult ki vitamine akeh kok ya malah. Aku terus ning YouTube dihujat terus aku bingung kan. Ora Saya nek hujat kowe kabeh isine gur mesakne nek karo sampean. Masuk mesakne. Mesake ora. Lah iya to mesakne kok ora. Kelas ngono lho, asih ngono. Lah yo kok ora nyumbang. Sapa sing mesaknemu kok ora nyumbang. Ya ngenteni sampean ra bisa. Oh ngenteni rabi. Heeh. Tak rabi sik nenu. Heeh. Kira-kira karo sapa arepe? Karo sapa ya? Karo sinten, Bu? Mbah Wir. Karo Mbah Wir. Mbah Wir. Ye.
Rabi karo Mbah Wir, akhirnya Mbah Wir boyong neng Sragen ngedekne Karawitan. Aku njur Wirya laras. Kok sampai niku kula niku ajeng teng Madangkaran niku adreh lho, ajeng munggah panggung niki wis deg-degan. Wah, Mbah Wir rawuh iki. Kok lek salah sithik umumnya lah ya penyanyi dielengke. Lah nek aku nek salah sithik ngono terus matane terus. Tapi piyaine nganu mboten kok nggih, mboten ngaten kok nggih. Mboten galak to? Mboten ngoten niku. Galak. Piyaine menengan. Nggih. Kekriki mawon laladane Simo dhek sudah digogor mawon. Enggak silek ae ora iki. Monggo Podang Kuning duet Mbak Eka dan Mbak Umi Hafifah. Ayo. Yo sampean sing disi Dados. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran goleki sing tak sayang. Ora krasa esok awan ganti wengi. Mandir nganti liya kang nyawang. Sisi podang esok ning ngepan. Gancangan terindi saka katuan. Sarwi kocek dheweke nganti picuan. duet karo Ratu Podang Kuning. Wah iya. Dengan spesialisnya. Nggih. Matur nuwun. Oh, kaya nang Cayu.
Oh, Engko ayune kaya ngono gumun. Matur suwun Mbak Ika. Iya. Ya, lakune brek. Ngono kuwi langsung. Kaya lindu to malah tenan. Ayo, Pambayun kaya apa? Pambayun. Ya, iki Sultan Agung. Nggih, niki lak Mbak Lintang Pambayun putranipun Mas Plontang pengendang Pitakir ngawut ora. Mas Tlonteng. Oh nggih. Lontang. Oke. Ya, monggo dipun aturaken lestari mugi-mugi tali silaturahim saking Bapak Sudarsono sak brayat tansah lestari sepanjang masa pikantuk berkah saking Ilahi. Ya, monggo lestari tetes yuk. Gokange.
Matur nuwun sedaya kemawon.